Ben. Lah Saiki. Sita ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalih kula sak kanca Supranada Indonesia. Mugi mboten malih. Lan mugi ora jelek ya Mas Uncek Mas Petro. Injih, manjing sing dadi pasedulurane. Aku wis kemayu apa urung, Mas? Wis. Wis ngono wae. Awake dhewe ngelek-elek remuk. Ora nek ono apa wis ngono. tenang pikirmu. Umpama ngomong wis awake dhewe nanggung dosa. Kok iso? Lah ngono ya urung ketok ayu kok awake dhewe ngomong wis ketok ayu lah ya. Kuwi wedine tak pli lara. Lambemu. Wedi di apa? Pli lara. Cek benekno tembunge. Wedi anu sirena parut Mbah Sutiem ngono ta? Ki apa? Marut lambene kuwi lho. Sing bener ki dipiloro. Kowe arep marut apa? Lambe. Arep marut apa kowe? Tenang to. Tenang.